Para sederek pasamuwan kang dipun tresnani Gusti wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKC Purwantara tino Senin kliwon tanggal 18 April tahun 2020. Kula pendeta Yahya Tirta Prowita ngajak kita maca saka kitab Wahyu siji ayat 1 saka 20 kanthi jejer warganing kratoning Allah. Kitab Wahyu siji ayat 1 songo tekan 20 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1984 Kawaca ayat songo Aku iki Yohanes sedulurmu lan kancamu ing sajroning kasusahan Kita padha-padha dadi warganing kratoning Allah lan padha-padha ngugemi asmane Yesus kelawan tumemen Aku dibuang ana ing pulau Patmos merga saka engge ngabarake Injil sing diwulangake déning Gusti Yesus para sedhek ingkang rahayu kang nampa Sabtu pangan 3 lan ngstokake ing uripe Haleluya amin para sterk ing jaman kuno durung ana KTP kartu tanda penduduk utawa pasport sing merata ndani kita utawa wong-wong iku kalebu warga negara utawa bangsa ngenti Nanging saben wong tetep wae duweni asal-usul sesambungan karo kulo warga lan karo kaume. Identitas iku diwarisake marang anak putu lan bedane karo kaum liyane. Ana bangsa sing madeg adhedhasar tedhak turun basa lan adat kabudayan sing padha. Nanging bangsa lan negara sing gedhe iku bisa nunggil ake, akeh kaum sing beda-beda basa, adat, kabudayan lan tata panguripan padinane kalebu uga agama-agama. Poros derek Raul Pak Yohanes nulis surat sing katujokake marang pasamuan, kang kasebut minangka sedulur lan kancak ing sakjroning kasusahan. Pada-paha dadi warga ing kratoning Allah lan ngugemi asmane Gusti Yesus. Ing donya iki ora ana negara Kristen, Nanging sapa wae kang nunggil percaya marang Gusti Yesus Kristus. Iku dadi umat ing kratoning Allah kang ngrawi jagat iki. Siji lan sijine dadi sedulur. Ora mung dadi kanca nalika ing kahanan sing bunga lan kaluberan, Nanging luwih-luwih dadi kanca ing sakjroning kasusahan. Patunggilan kalian para percaya ing ngendi-ngendi panggonan iku kang yantosake Rasul Yohanes. Senajan nalika kabuang ing pulau Patmos merga saka ngugemi Injile yee Yesus. Para sedherek engge pepak pengagen pitados Rasul Kita ngakoni wontenipun pasaman Kristen ingkang Suci Sartovradin inggih patunggilanipun para suci. Dadi warga ing Kratoning Allah iku ora ana KTP utawa pasport, nanging saka sakjroning ati kang pracaya lan pengaku serana ilat lan tutuk kita. Sarto baptisan kang kita tampa ing patunggilan pasamuanipun Gusti. Iku dadi dalan anggone kita miwiti urip dadi umat, dadi warganing kratoning Allah. Daya kuasane pati wis dikalahake dening kuasane Gusti Kang Bungku lan gesang ing kratoning Allah. Amin. tuntunan Kanggo Nyuraos kenging menapa kita kedah langkung sumuyut marang kratoning Allah tinimbang panguwasa ing donya menika monggo katuran nyuraos lan pandonga Duh Gusti kepareng gayakuwasa ing patunggilan kalian Gusti Yesus ingkang wungu lan gesang ngalahake kuwasane dosa lan pati nyantosakaken kawula ndherek ing pakaryan kawilujengan lan karahayon ing kratoning Allah ingkang rawuh kepareng kawula babaraken tata urip minangka warga ning kratoning Allah wonten Gusti Yesus kawula ndedonga amin Para sederek renungan patinan Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.